Oh, singkong. Ini 4 tahun dan ini traktor. Ini seloko. Lewat. Dua perjalanan Mbak. Kisah toh Mbak? Yang Kalimantan. Di Kalimantan. Ini skuter. Harganya jamnya. Mulai itu diukur di raja hatinya. Iya, Le. Ada di atas pohon itu, Om. Itu ada raja. Oh. Kanu rapat rapat, Mbak. Pada tekan sini dulu. Ya. Kulo nek dalu niku nek sadurunge jam 12 kulo padha sing ngene rasane. Iya lah, jam 12 ora rasane ya ora enak. Oh, jam 12 ora ana rasane iki lho. Ya wis enak rasane lho. Apa maneh, Mbak? Wis. Dapat nang, Mbak. Awet nopo? Malah bodo arep-arep penting. Wong ngenten iki sing sepur ngenten iki rada klondur ning. Wis kados minyak nggih Mbak kon niku. Regane dhuwur gak enek barang iki terusan. Kan dereng anu, dereng panen, dereng enten tiyang nanem. Campur godhong sembarang ora kena. Delel Campur godhong sembarang. sajane po enak nggih Pak ngirit sementing mambu godhong Iya. bakul. Yo, apa sadon. 13 Gong bentul saiki. Aku iki kok. Oh, ae. Pak Piri 2 cekap. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Nara. Kemalih teng. Ayo. Terima kasih ya, Pak. Wes dadak Makasih, teng Mas. barang madu niku.